Siap, Lek, siap. Dhuwur ya des. Mini. Mini. Dia sak tabok tenan niku sak tabok. Tapi nek kene mbuh, nek kono jelas e sakmono. Nek kene gol napa? Tabok nek. Wis kena. Wah, aduh. Wah. Wah, wah. Wah, tau kowe tok. Wis iku cekrak pura, Mak? Cekrak nggo cekrak pura. Wah. Heeh. Tok. Yuh. Mangus selep ngono. Sampai hilang gue ya. Pokoke udune kalem jedeg. Mana kombat. Tak video ya. Ndak ya tak video ya. Motor halo. Nyapa? Aku tak parkir lagi nih. Walah. Oh, kok kono? Ya tenang aja iki ya aku yang video ya antu. Aku no. Tapi yang pasti kesek soalnya wis tak entum-entum ya. Selep mana. Yo, Ubah kayak oke. man. Nah, iki lho gak teko. Sing ngerti lewat tanganku warung guri dulu. Alah gerimis sih. Iya. Hmm. Anu tulung. Tak ring ke sana ya.